Thank you.
النبي محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فبإسمكم لرسول الله Thank you.
Thank you.
محمد يا الله ربي فاجعل مجتمعنا يا الله وياك وفسر كتابي يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله بمنكات الهادي محمد يا الله صلى الله على محمد يا الله Bismillah, alhamdulillah.
Persatuan antawisipun para santri. Amin.
lajeng upami di niati niku wau nialke agama Islam nggih leres sebab kanthi wontenipun perkumpulan ingkang kathah ngeten menika wonten jamaah ingkang ngeten menika menika jelas agama ketok rami agama ketok kemudian agama ketok siar sebab tiang ingkang nyiaraken agama Islam menika termasuk ciri-ciripun tiang ingkang takwa ajrih dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dawuh punang Quran, wa may yu'adzib sa'irallah fa innaha min taqwal qulub. Sapa wonge sing ngegungke siare Allah nggih kanthi tempal-tempalan, kanthi jamaah, kanthi selawatan ngeten iki termasuk nyarakan agamane pun Allah utawi nyarakan podo aburkon sampun Gusti Allah wau dipun paringi siar dipun paringi barokah dening Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin. Upami dipun niati mau rudan iku nggih leres sanget sebab kita tiyang engko menika sangat digalakkan sambungipun dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Supados kita menika cinta mahabbah dhumateng Rasulullah paling boten kita kedah eling dhateng Rasulullah. Lek pun eling jenenge cinta niku piye? Cinta niku man ahabba syai'an fa huwa abdul. Sapa wonge sing seneng karo siwiji-wiji mongko wong kuwi ngawula utawa ngupeni awake dhewe cedhek kali Kanjeng Nabi, seneng kali Kanjeng Nabi, cinta kali Kanjeng Nabi, paling boten kita nggih siap ngawula. Maksudnya napa ingkang disenengi Kanjeng Nabi, kita nggih derek seneng. Napa ingkang dipun tindakake Kanjeng Nabi, kita nggih derek nindakne niku setengah saking ngawula. Utawa man ahabba sa'an kasura dzikruhu. Sapa wonge sing cinta ning ngene suwi-suwi, monggo wong kumang akeh oleh nyebut. Awake dhewe cinta karo Kanjeng Nabi, berarti bolak-balik ya nyebut asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab yang sing nyebut Kanjeng Nabi menika mboten samar lek kepitunan. Napa mulih kanthi acara mauludan, acara selawatan ngeten iki. Niki lek ningali keterangan dengan kitab Furudun Nasihin nalika nenek wong kok maca selawat mongko wong kumang dicatet karo malaikat. Dadi niku sing maca selawat tiyang pinten ngeten tiyang seket paling niki. Kirang langkung nggih. Seket wonten. Niku teng mriki niku saliyane wong-wong ngeten nggih malaikat niku nyatet jeneng sing selawatan. Sing jenenge Paijo, jenenge Paimun, sing Paijan. Niku dicareti karo malaikat. Lek sampun dipocareti malaikat cekap langsung malaikate mabur nyanggone makome Kanjeng Nabi. Ora sangge kendaraan, malaikate malam sampun tuku makom Kanjeng Nabi ngene kok Madina. Malam mboten dipun. Ya Rasulullah. Waalaikumsalam ya ma- enak apa kan sampean kok teko kene bengi-bengi. Adem adem kok teko kene nyapa kak mulai kak rumah. Nyuwun sewu wekdal niki wau wonten prapatan. Dalem iki pasar jeda selawatan. Kecah pira sing selawatan. Sampean ya apa jenenge apa kan Nabi. Jadi jenenge apa ada sing jenenge. Napa? Yanto sing jenenge Yakin sing jenenge sapa tulis kabeh alhamdulillah lek padha maca selawat nang kono aku saiki munggah nang ngene langit kono aturnya karo Gusti estu malaikat langsung munggah ngene langit mereka langsung labur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah Gusti niki wau kula asal perintah utusan saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana apa kang sampun teko kene? Ken ngaturaken lare-lare tiang-tiang ingkang sami mau selawat wonten dalemipun pasar jo tangkil prawatan. Wah. Kene kono yo akeh sing maca selawat sekitar tiang sekitar napa saket. Ya wis sekesen ana malaikat isyhadu ya malaikati. Seksen ana malaikat
seksenono. Lek wong-wong sing moto solawat kemengkap pancak solawatan bakal lakdal sekelawan 10 solawatan. Maksudnya 10 pengapura, 10 rahmah. Berarti Gusti Allah itu membalas nyangkini wong sing solawatan. Satu kali solawatan dibalas lawan ganjaran 10 kebagusan. Amin Allahumma. Amin. Subhanallah. Ya Allah, dari kanti Nabi man sholla alaiya sholatan wahidah sallallahu alaihi asrur. Sapa wonge sing maca selawat nyanggon aku sepisan mongko bakal diparingi rahmah, diparingi pengapura dening Allah kelawan 10 pengapura, 10 rahmah. Wa man sholla alaihi asrur sholla alaihi mi'atu hasanatin. Sapa wonge sing maca selawat nyanggon aku ping 10 mongko bakal diwales kali Gusti Allah kelawan 100 rahmat, 100 pengapura, 100 selawat. Dan niku ben kita lek maca selawat niku kathah. Kang Majid. Subhanallah. Wa man sholla alayya mi'ata marrah. Piye? Sapa wonge sing maca selawat sampai ping 100 mongko ora pantes kanggone wong kumang kejaba dilebokne swargane Allah Subhanahu wa taala. Mongko amin Allahumma amin. Lan iku ngalamate mahabbah utawa cinta nyanggone Allah Subhanahu wa taala. Cinta nyanggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane nggih monggo selawat niku diwiwiti. Selawat itu di mantep nih, selawat itu di istiqomah nih. Al-Qur'an wis dawake ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Eling-eling wong akeh kang padha iman padha maca selawat sira kabeh maring Kanjeng Nabi lan kelawan maca salam kelawan temenan. Dados diperintah dening Allah Subhanahu wa taala kanteng Rasulullah menika utusanipun Allah, kanteng Rasulullah menika nabi ingkang sangat dipercaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang ngagumne yang gone Rasulullah, ngagumne kanjeng Nabi alias yang kelawane ngagumne dening Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu hadiahe wong sing sekep maca selawat menika insyaallah badhe dipunlebetaken swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak-bapak ingkang kawula hormati, selajeng ngalamane cinta nggone Kanjeng Nabi menika ditambahi malih orang yang cinta bahwa abduhu, wong sing cinta mesti manut. Maksudnya selalu manut perintah Kanjeng Nabi, sunah-sunah Kanjeng Nabi, lan ngedoi larangane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakwise awake dhewe sedep selawat, lek awake dhewe kon salat yo salat, kon poso nggih poso, lek wancine zakat kan zakat nggih zakat, wancine maca syahadat yo maca syahadat, wancine haji nggih haji. Lek dilarang dening Rasulullah pamane kon ngedhe barang sing haram-haram, kita sedaya nggih siap ngedhoi dumateng larangipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lek kita estu-estu anggenipun nindakaken dhateng perintahipun Rasulullah, nebi kalian laranganipun Rasulullah, insyaallah tidak nopo ragu dan tidak bimbang kita akan diakui oleh umat Rasulullah sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan besok di kelak hari kiamat akan mendapat syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak-bapak, santri-santri kang kula hormati, kula mboten kathah kula matur nggih sedhi mawon. Lah sakniki kanggone wong sing kandhuan ngeten iki pripun?
nek kandungan ki darah ngati kene ya kathah lho pahalane. Wong gawe kancing nabi niku mansana sunatan hasanatan falahu ajrunda wa ajruman amila fiha. Sapa wonge sing gawe padha-padha utawa ngenekne barang sing ati kados selawatan ngaten iki mongko wong kumang diparingi ganjarane ali ngenekke barang sing api-api ngaten iki ngaten iki lho api-api ngenekke selawatan ngenekke sedekah ngenekke is barang-barang ngaten iki penghormatan luar biasa lan diwenehi ganjarane wong-wong sing lakoni barang apik pada saat ini. Jadi ganjarane wong wis oleh dhewe kemudian ganjarane wong sing lakoni barang apik wong 50 apa 50 apa 100 iki niku mempunyai pahala sendiri-sendiri kemudian wong sing nenehake Pak Sarjo insyaallah niki muga-muga diparingi ganjaran ganjaran podo karo ganjarannya wong sakmi nekai niki amin Allahumma amin subhanallah luar biasa nih terus mungkin Gusti Allah maringi pahala ingkang kados ya napa male iki nggih diwon saya pun iki yo dalane ngrayu ya rayu dalane ora ya ora tapi sajane cetak enten keterangan iki lek keterangan ini kitab dulu tenasihin lek sedekah ngeten iki diparingi wong sing golek ilmune Gusti Allah ya ning ilmu agama niku dikelane bukan hanya 700 dikelan tapi 7000 dikelan berarti upama sedekah akwa 1 niku dikelane padha karo sedekah 7000 akwa luar biasa sedekah sedekah napa niku rokok sak cepet padha karo sedekah 7000 cepet lek diudal nek kene jalek jalek dobrane subhanallah niku sedekah datang santri-santri ingkang mempelajari ilmu nipun Allah subhanahu wa taala lha nyapa kok ngono ricik Pak Kodir niki berarti ya kok didhewekne piye sebab wong-wong sing isih gelem mempelajari agamane Allah ateges wong kumang bener-bener urip-urip agamane Gusti. Sekarang siapa di masyarakat yang akan meneruskan agamanya Allah? Di masyarakat siapa yang sengar urip-urip agamane Gusti Allah? Tidak lain dan tak bukan di menika para-para sing gelem belajar ning gone pondok. Sedangkan apabila orang tersebut senang kalau agamane Allah alias senang datang Rasulullah, senang datang agamane Allah alias cinta nyekone Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian apa-apa yang ada di dunia niki apa-apa nek liwane dunya menika tidak ada yang paling kuasa, tidak ada yang paling hebat, tidak ada yang paling nyukupi kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Kula ngaturaken dengan kemampuan semoga-moga wabih niki nggih awake dhewe niki sedaya kita sedaya undangan-undangan niku sedaya terutama keluarga nipun Pak Sarjo sekeluarga kali Allah dipun paringi kiat iman, kiat Islam, dipun paringi sabar, dipun paringi tawakal, rezekine kathah sing halal kabeh barokah didadosne ahli ibadah sapa istiqomah akhiripun lebet swargane pun Allah subhanahu wa taala amin Allahumma amin doa al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumid din إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sultani. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fil awwalin. Wassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fil akhirin. Wassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad bin Nabi. Wassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad bin Mursalin. Wa fi kulli waqtin wahin wa fil malail ala yawmiddin. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ansur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ij'alna min ummati sayyidina Muhammad, Allahumma ij'alna min ummati sayyidina Muhammad, Allahumma ij'alna min ummati sayyidina Muhammad, warzuqna ziyarata qabri sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warzuqna syafa'ata sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahsulna ma'a sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila jannatin na'im bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina بالحق وعلى خير الفاتح. ربنا سهل أمورنا وحسل مرادنا وحسل مقاصدنا وحسل حاجاتنا وافتح قلوبنا ولين قلوبنا واكفي همتنا وارفع درجاتنا وادفع بليتنا واسل مشكلتنا واجتنب طعامتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه wassalam walhamdulillahi rabbil alamin. Maka kan dengan sekat kawan terangkan untuk bagi kita sedaya sakit melampai akhir pun kita sedaya dibangkari yang wujud dari akhirat. Sedaya kalau matan kulo sobo santri sangka turukan sedaya enten pun namun iwan ngapun ten ikan sakak agen ikun dimana pak sajo sekeluarga lalu diugi angin panjenan peparing ikan katanya teman-teman iku kali Allah dibalas kami pembalasan ikan langkung sani wonten dunia utai wonten akhirat menami wonten kalapatan ikun dua yon santri ina mene cah podo niku senajan tuwe aling arane cah podo ora wong podo pramel saking menika nggih kurang su apa kurang trapsilo kurang sopan kurang menapa kemawon kula sebagai wakilipun nuwun agunge pamapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you.
Dasar. Dasar. Thank you.
Terima kasih.